Ayo disengkake apa jenenge iki wektune no ndak ya ndak selak ngoyak. Piye loro sekalian Mbak Tatin karo Mbak Ayu ya sing gedhe-gedhe iki mak ya. Wah iki ya berbobot kabeh. Iya. Sing iki ora tok gawake. Endi? Sing endi? Iki engko nek bar tayungan. Oh iki buta kono ya. Niki buta wedok. Ya ora kok ya. Yo piye? Singgane Pak Seno iki seger-seger. Ya seger-seger sing mau Cilik-cilik, cilik-cilik sing saiki seger-seger. Heeh. Ngerti seger? segerdu. Piye? Odiar ya. Segerdu sing endi? Ora yo ngomong-ngomong kok. Segerdu ngebleki kowe apa piye? Ayo ayo. Kaya ya. Hei, nek diwane niki mbok yo nganggo basa basi. Alah ora to Dik ngono kok njur yo ayo. Ora aku ayo aku. Aku mau nek ro iki ra ndek untu e. Apa? Kowe arep rayu ono PN wi. Tandangi kuwi. Aduh. Kaya ngono wae do ngemoiro kowe kuwi. Piye? Sendi, Mbak. Ki lho ra ndek untu. Iki nek nyokot nang griseni tok e. Wes tau mi? Ora bayangke ngono lho. Oh. Wis ora iso nyokot ya, Pak. Nganti tekan pinggir barang ra pedhot-pedhot ya. Kowe. Dapurmu. Ya tenan lah, kowe iki nek mangan apa-apa, tau jajan sate karo aku iki mangan nganti tekan pinggir barang ra pedhot-pedhot. Ora pedhot ya ora ono untune ya. Mulane Ayo kuwi mulane gak aku nek aro sing ra ndek untu iki. Kowe apa piye? aku ora ngayahi. Ora ngayahi. Duwite go kowe kok. Wasu. Padahal Ayo ayo. Wela. Iki ya putumu. ah butuh. Piye, Mbak? Dek isih urip ta. Yo isih no. Iki ya segerdu mah. Simbok iki iso nek ketok pengen ayu digoni kacamata kaya Dik Ayu iki lho. Bukanane wis tak duwe kacamata. Gingsule apik nek guyu dekik kacamatanan. Heeh. Kacamatane karo matane malah mbok matane. Baru digoni ngono malah matane ku ngak-ngak. Dasare kacamatane apik, Nggih. lambene jahitan. Lah nek aku sia-sia e. Mergo entuk bu. Nyumbang 100. Lah aku madang ngumpeng kae. Ayo kaya kamu bangetan ora ada bulan laris kok. Ayo ora Baru tak apa-apa. buka rabies tulisannya kok 100 gak oleh madang lawuh apa-apa. Iki cah iki nekat banget. Kok ya ngerti isin lho. Sapa? Kowe kuwi ngerti isin ngene-ngene sedulur kaya Mas Eno iki lah ya anakmu to. Ayo anak nyumbang anake 100 ra cukup. Aku le mangan kok grameh utuh barang kowe. Ora iblis iki. Ayo. Cangkemmu ki kok meneng. Aku tak delokke kowe lah, lek rabies nekat tenan iki aku. Grameh utuh ngebaki piring barang. Jenenge Mbak Yu barang do rawuh ning kono. Komplit. Melu resep aku ya Nyumbang. nyumbang aku. Cah gleleng. Cak kondengan pada. Iya. 100. 100 grame. Mototok wae. Wong kowe iki ya karo putrane Mas Eno sing disebutke wingi. Kowe lak ya mbahne to. Mbahne, Aja nyumbang dhuwit nyumbang tenda apa nyumbang kursi. sakon sapa? Ya umume wong sing disupitke iki putumu kok. Wah, lancang kowe. Kene. Wah, geseh kowe. Lho umume lak nyumbang tenda, kursi, sound system. Wong kowe iki dadi manten wis ora tak sumbang apa-apa kok. Lha pengenane wis lancar kae tak anu tenda barang wis Sing komplit. anu Mas Dae. Heeh. Kowe wis dadi apik, Pak. Wah, dur wayangan ini. Weh, Lancar kabeh. nganggo duitmu. Wis apa? Kuwi lek murah gati. Ayo nganggo duitku kuwi. Weh. 100. Glelenge ra sama-sama. Iya. Ayo Mbak, dibawani gerajakan. Yo, nganggo bawa gelang alit. Heeh. Langalit. Ora Mbah Wijane ngopo kok untune ampung ki ngopo Mbah? Ayo biyen mergo nunggang pinwontor ra nganggo helm. Oh, terus? Ayo lek ku geseh kuwi. Lah berarti mbiyen suwek iki lambene. Wah, nunggang pinwontor mendem ngidul nang parantis jengret ambiar. Wah, Terus? ambiku sigar untukku rampal. Ilatmu Sigar.
terus digawa ning rumah sakit ngono. Jogja ngono. Ah iya. Tekan rumah sakit iki harus ditambal cuwek dagingan bokong. Kowe gelem? Ah jijik aku. Lah ngopo? Untuk bokong pelendingen. Kowe mau Ya lumayan no oleh bokong. Ane mau. Lah, Terus aku mulai Heeh. karo swarga bapak sing kandhani. ngene piye? Yes, nek lambemu arape saiki cek-cek ning bogem. Prambanan? Mangkat ning bogem aku. Heeh. Tekan kono wah pas prenan cah sekolah kae. Oke sing do supit. Oh, Heeh. aku nunggu nang kono setengah dina. Heeh. Bar kuwi aku mlebu. Heeh. Wes. Entuk pirang ketokan? Wih, lancar aku mulai. Entuk turan akeh banget. Wih, tak tambal untuk piro, Pak? Yo no 11 iki. Wis 11. 11. Saiki wis demes. Demes. Sik turah 8 nek. Saya turah 8. Oh, arep nggowo piye? Ngono aku ora anu kok. Jogo apa? Wis sing jan kok nganggo ketokan. Ayo go nambahi ben Apa? Ning arep kok kuwi lambe ketokan ning ana resikone. Wah, resikone saya sip meneh. Apa? Angger urus cah wedok sing nganggo rok sak dhuwur dengkul kae. Heeh. Tengah isih ana Sekane. lambe iku le. Piye? Iso ndengati. Kowe iki wong Jawa ning ora ketok Jawane ya kowe kuwi kok. Lho kok iso? Sopan santun ki dijaga, Pak. Lho sopan santun wis. Menek weruh wong wedok anggo bakan merangsang. Heeh. Meniki ora ngono kuwi ditutupi. Cangkemku ya wis tak tutupi ngono. Wis ora ngono. Wis ora ngono. Terus? Malah sing ngono iki gesek. Apane? Ya wis rasa tak omong. Ya. Ora usah dibawani ya, Mbak. Oke. Langsung gerajakan wae. Monggo genti-genten kula nembang. Monggo, yuk. Geti, Pak. Karajakan
matur suwun.